Saya itu mulai ditinggal Bagio Cak Kolik menemukan pelawak yang bisa menirukan 40% karaktere koyo Cak Bagio almarhum. Komet, tepuk tangan. Orang percaya tak jajali ya Banyolan kuno. Anake sapa iki? Anake Kolik. Besok nek gede dadi apa? Dadi maling. Mantri. Nyuntik sapa? Bojomu. Padahal Banyolan lawas iki. Masuk. Slendro Mas. Slendro. Malam Senin Aku neng Sragen mlaku-mlaku karo tuku wijen. duren. Arek aku. Pengen tuku wijen. Ijen ki opo? Wijen iku masa. Wijen lah kowe muni ijen kok. Wijen. Kowe mung muni apa? Wijen. Salah. Loh. Sing bener ki wijen. Lah nggih. Lah ya. Iki salah kok malah dadi aku to. Lah kowe ki muni tuku ijen. Wijen. Aku omong apa? Ijen. Salah. Sing bener ki wijen. Ijen. Sing waras ngalah. Aku waras kok. Pak, Mbah Sing Kiron waras ngalah aku ning kene no. Mbah Kiron menangan. Rumangsaku malam Senin Aku neng Sragen mlaku-mlaku. wijen apa duren? Duren karmu wijen karmu. Karo tuku karepmu. Karo tuku duren. Petuk arek wedok. Lungguh ijen. Barang tak cedhaki. Aku dituthuk gandeng. Iso nerone bagi ya. Iso mak ces. Alah lega. Kangen bagi ya kok petuk kowe to, Met. Aja nusul sik. Mboten ngertos alamate ya. Malam Selasa Aku neng Solo mlaku-mlaku karo tuku semangka. petuk arek wedok. Rambute dawa Bareng tak cedhaki. tibake mara tuwa. Alah, iso nerone Bagio lega. Aduh ora rene. Apa? Aduh ora rene. Aku ya rono. Lah aku melu sapa? Ya melok Pak Edi to. Kok bingung. Malam Rebo Aku nang Solo mlaku-mlaku karo golek sawo petuk cah wedok. tengah-tengok. Lambine ijo tengah-tengah. Nggih klambine ijo terus tengah-tengok. Bareng tak cedhaki. Aku tibake coro. Mumpung durung yo. Wong kancane iso kok malah get-geti Getane. Kaget aku. Mbanyole ngono. Nek diketak, ketak. Kaget aku. Bawe ketak. Kaget tenan. Lucu lho, Met, ki lucu. Insyaallah. Ki nek ra entuk tambahan kebangetan, Met. Bacot. Parah. Kepala kesbang pol. Ini 23 ki engko maktan. Oh, nek boten enten. 17 bonsari. Oh, niku kalih kula. Gak nganggo dagelan kok. Walah. Apa? Nganggo kirun tok. Tapi tetep kula panggah teko. Teko jujuk kok ngene Mbah Tarom ngono. Lah sing bayari. Mbah Tarom gak nanggap apa-apa kon bayari kowe iki lho.
Engko terus Desember nggih malam tahun baru Provinsi Jawa Timur bersama Buko Pipah. Nah, iki nanggap mesti Malam tahun baru nggih. pengajian Gus Idam. Lho, lah awake dhewe lho. Awake dhewe engko dikek ning nggon dhewe. Oh, nggih. Nang isor tol Wonokrama wae. Ya wis rene acara apa-apa ya pringas-pringis ngono. Lah kowe kira ndek marketing. Marketing, Bro. Manusia sekarang dengan era medsos, digitalisasi. Lah kowe sekarang kan generasi diesel. Lho. Generasi diesel pripun to? Gen Z kuwi lho. Generasi Gen Z kuwi generasi diesel. Geng Z. Apa? Geng Z. Aku muni apa? Gen Z. Kleru. Nah, Sing bener ki geng Z. nah niku Generasi Gen Z kuwi pancene ya kudu bagaimana marketing kita. Sekarang apa-apa online. Dagelan dilewatne online. online. Wong tuku montor lho, Met. Nggih. Ra nggawa dhuwite mulih iso nggawa montor. Lah kowe ya ngono, dagelan ki kreditno. Lesingno ngono kok. Dagelan kok dikreditne. Lah kowe pengen ditanggap ke Bangpol. Nggih pengen. Mumpung kepala Bangpol Pak Edi Rawuh. Nggih. Kowe ben ditanggap. Nggih. Sok-sok ra dagelan iki batal. Batal. Wayang kulit batal. Batal. Ben gak batal. Carane? Pak Edi Panjerono. Wah ono DP sik. DP riyen. Engko gak batal kuwi. Kuwi prospek. Aku ngono kuwi entek omah telu. Kanggo DP wong ra sida-sida. Berarti ya bangkrut. Malam Kemis Aku neng Inggris mlaku-mlaku karo tuku linggis. pedhok cawe tok ayu Ireng manis bareng mok cedhaki kirek dides. Gak nganggo kuwi aku. Tak ting ting tak ting ketak ting ting tak ting tak ting ting tak ting tang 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 krek. Tunggu jenek kelanjutane. Nggih. Malam Jumat Aku neng sawah mlaku-mlaku karo tuku gabah. ana cah wedok ayu Areke mlumah bareng mok cedhaki mengkurep. del cek del bareng mok cedhaki Mengkurep. lah nyang apa Wedina. cah murah tak kintung kintang kintung tak kintung kintang kintung tak kintung kintang kintung dang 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 krek. Malam Sabtu Aku ra metu. urung kuwi kok nek pas malam Minggu baru romet kowe sepelan iki Mau ora dicatet ning. Aku wis ngomong catet nek ning. pas malam Minggu Oh lah. malam Setu Nggih. aku neng cepu Aku neng cepu. kowe balik karo dodok newe Sak teko kono. golekne pasangan apik arep Aku neng cepu. mlaku-mlaku Karo tuku slambu. pedhok cawe wedok Rambine biru. bareng mok cedhaki Moro tuaku. teng tak itu masalah iki met minggu malam Minggu bareng mok cedhaki Moro tuaku. pinter tak ting ting met minggu bar kuwi malam Minggu Nggih, malam Minggu. bar ki malam Minggu ora malam Setu lah wis malam Minggu aku ora metu Ora metu. lagi kuwi Nggih. kemarin mulane malam Sabtu Satu. Aku neng cepu. laku-laku Karo tuku slambu. pedhok arek wedok Nganggo klambi biru. bareng mok cedhaki Bae moro tuaku. tadi itu ini kowe engko bar Sabtu kan Minggu to met bar Sabtu Minggu ya dong bareng mok cedhaki Moro tuaku. gak
Betul. Enggak. Wong kowe guwakmu ae kleru. Kula jagani. Kudune ngene lho, krek ngene kok ngene. Nah, malam Minggu Aku ora metu. mlaku-mlaku Ora metu iki. Met, Nggih. iki 750 lho jatahmu. Ndagel ya ndagel ning sing urut. Lah nggih. Cara dalange Parama Sastra urut, Udanegara urut, Sulukan ki pathet 9, pathet 6, pathet kudu urut. Dagelan ya ngono. Malam Minggu Aku ora metu. mlaku-mlaku Ora metu mlaku-mlaku. ora metu. Urung kudu metu kok. Aku ora metu mlaku-mlaku. Metu. Urung kudu metu. Bojomu alangan. Pun kula tembel. Ora metu. Malam Minggu ya kudu metu. Ya wis metu. Malam Minggu Aku ora metu. mlaku-mlaku Ning jero omahku. petuk arek wedok Klambine biru. bareng mok cedhaki Cahe. Au ngerti. Bener apa? ngomong bis. Nggih. Aku ndek ponakan astagfirullahaladzim ora ngenyek ya. Nggih. Kok ngomong genah ya aku kira roh lho. Nggih. Maya. Ya nyanyi. Aku yo bingung apa aku. Ya ben, nyanyi wae. Oh, Karepe bar tanggapan aku persenono. Oh. Enak wae. Dewe nyapa? Waduh. Lah tak wehi. Nah, Dijaluk leke. Dijaluk. Diapusi diutang 100 gak dibalekne. Nggih. Nyedak aku. duwe Piye? Diutang lek Pardi wonge bremos. Oh. Ndak piye ra mok taki. Wong ngomong jelas gak ngerti. Lah kok aku dibisiki. Padanya menandakan. Aku yo lula. Lho. Omong jelas. Omong biasa ora ro kok bisiki piye. Nah, iki termasuk kreatif. Kreatif. Pengen petuk ye kowe. Mboten. Ben dibisik. Baca. Jawaban. Abane ngono. Sopo? Apa dadah menana? Tak. Lemut. Aja menana. Matamu. Bareng matamu Genah ngono. Ya ta. Ora, Sik kowe iki urung wayah ngalih ora. Waplok bisa. aku pindah kono kok mbiyen ora nang siji. Lah aku ning abane nang kene ya. Urung wayahe kok metu. Jare mau ora metu iki jare malam Minggu aku ora metu. Ora metu. Metu wong jatahmu ki 1000 lho. Lah iya jare ora metu. Iki mau tak jak ngeling-eling sepelane karo Bagio. Aku krungu nang kono. Iki urung sing Pak Jenggot. Wis kagungan putra. Sok mbene ditanggap neh aja ditokne saiki aja. Hadir di tengah-tengah kita, Cak Marwoto, Yogyakarta. Kene ana Polantas ora? Polantas. Heeh. Polisi lalu lintas. Iya. Lah iki napa? Aku butuh aku karo perhubungan. Lho. Geger iki mau. Ana monyet ngejak anake. Nggih. Cilik-cilik. Lah kok anake sing cilik ditabrak, wis mati. Kuwi bapakne nesu ora? Ya nesu to. Sabar. Masalah iki iso dirembuk. Masalah niku anake lho. Lah iya anake. Anak diterak tetep nesu. Mati. Lho. Bapakne nesu gak? Ya nesu. Sabar. Kabeh iki kepala dingin, hati boleh panas. Innallaha Mahasabirin. Pak D Marwoto yang goleki lalu lintas. Nggih. Dinas Perhubungan. Ayo. Kan kene akeh alas. Nggih. Daerah Ngrau, Iya. daerah
kuwi enek kethek rame ngono. Rame. Anake kethek sing cilik ditabrak mobil. Siet. Kuwi bapake nesu ora? Ya nesu to. Sabar. Dadi ya perkara ngono anak mati iki ya sesuk gawe meneh ora masalah. Ya rasa gelo. Wong gawe ora rekoso kok kadang. Modele kok ketheke kok kula to. Kok terus sabar. Kethek niku lho. Iki aja kowe iki Niki urusane anak. Awakmu ki ora tapak ndek kethek. Lah niku wo. Mergo nek tapadane kethek, ketheke malah nesu nek dipadake awakmu. Malah sing nesu kethek. Ketheke sing nesu. Lah bojone kethek kan duwe anak. Nggih. Sing wedok kuwi bojone kethek. Nggih. Sing babon kuwi digawa kethek lanang liya. Nesu ora? Lho, ya nesu no. Sabar. Kok jek enek kethek liyane ya. Ora Kane ngeten. rasa nesu. Repot mesti cah tuwek-tuwek iki. Nih, ngeten. Ngeten. Niki enten nyabrang sa anak-anake. Nah, anake ditorak. Mati gak? Mati nesuno mboten sebagai Kuwi wis takdir. Takdir. Banyak nek wong ki nek wis takdir ora peneh. Takdir. Kuwi garis sing papasten kudu anake mati situ. Wong mati kuwi ya wis ben. Tapi nek kaya kowe, gek herder kae regane jutaan. Metu ning dalan. Mergo asu herder kae iso 150 juta. Iki iso. Eder ki ana sertifikate kelahiran, kowe duwe. betul. Wah, ya berarti larane mbangan awakmu. Kuwi ya diterima-terimake wae. Herder, pokok kowe wong sugih herder. Tuwabrak motor. Yes. Nesu ora? Ya nesu 150 juta ya. Sabar. Jane awakmu Kelangan dulur ora apa-apa. Kok cuwepet bar dadi kethek. Matur nuwun lho nggih. ya karo wong tuwek-tuwek ya kudu ngono. Wong tuwek-tuwek, cah tuwek-tuwek. Ya, cah tuwek nakal ngono. Mulane wong ki sing kudu titis, permati, ngati-ati. Nggih. Lho, ora sak aku mah ya ngrungokke lah. Lah wong ya nuwun sewu, wong karo dulur-dulur sing rawuh ya beda. Ayo. Mata ya ora padha. Mata kok mboten padha pripun? Matamu teng endi? Lho, lha niki. Mata kiwa. Niki Kok iso sisian ya? Lho, kudune mata kuwi. Lho, aku rak ndelok wayang ke matane iso jejer. Ya to. Kok kowe beda. aku malah bingung. Kowe bingung dosa muka wayang ke matane iso pawor kancane. Lah Kok dipadake wayang. kok matamu beda-beda. Iki selen to kiwa karo tengen ki. Matane. Heeh. Nek arep seragam ya matane ki tengen kabeh, aku seragam. No. Lah aku walah yo kupinge ki ya selen. Kok iso? Iki karo Selen ki beda. Oh, beda. Yogya selen. Selen ki. Ora kok beda Iki pripun? ki apa tengen? Niki wo. Ah. Jaran. Jaran. Oh, Ya Allah, Met. Kupingmu kok kuping iki karo jaran to, Met? Lho, lah. Niki kuping anu asli nggih mboten cacat lho. lah wong nyatane lho diperiksani piye semene Kok ki. samene nekseni kok. Sapi, Sapi, kebu. kebu. Lah kene apa? Sapi, Kene kebu. beda ta rakan? Beda. Beda apa ora? Beda. Kowe dhewe sing ngrasakne beda apa ora? Tak rasane yo beda. Ayo. Berarti nggih sami. Sami piye? Jenengan nggih slek niku. Apa iya? Nggih. Dadal Sapi. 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 Iki Ya, kok tengen sapi padha. kabeh aku. Padha. Sapi aku. Jenengan nggih. Lho, Alah. Ketek. kethek. Lho, padha. Sapi. Sapi. Wedhus. Wedhus. Ya Allah, Met, dosamu apa? Pancene sing gak pengalaman ning jenengan-jenengan iki lho. Kok gelem main karo kebun binatang? Ket awal kok aku kewan tok. Loh. Ah, gregeten tak? Suweki raiku. Ya kene njaluk tulung tak suwe raimu kok piye?
Mboten. Mara rene. Niki daerah kula lho, Pakde. Oh iya. Bojonegoro. Iya. Jenengan Ngapunten. Ngayuk Jakarta. Iya. Mila ingkang atos-atos. Iya. Hati-hati. Ono Hati-hati. Eh. Kuwi raine kocor seminggu tengi lho. Ora masalah, sepenting atos. Ya aku ngerti nek kene iki daerahmu. Lah nggih. Ya nek aku luput kowe tak wenehi pangapura. Wis. Wong karang jenenge wong tuwa ki Iya. Nek awakmu luput tak apura. Ya matur nuwun, matur nuwun tegese cah enom ya ngajeni karo wong tuwek. Ya syukur. Omonge jenengan iki lho. Lah ya, Nek sampean luput ya tak apura. lho piye to? Piye? Ya Nek aku luput kowe tak ngapura. Lho. Piye to aku maksud Lah wis suwe to nek kowe lah, maratuaku yang ngomong ngono. Padha niku. Piye to piye? Jenengan nek aku luput, jenengan tak apura. matur Nuwun, nuwun. cah nom ngerti nang wong tuwek. Ngajeni. Ngajeni. Wis apik kuwi tegese iki Nggih. open cerminan masyarakat kene lho. Nggih. Mas Yonom ning iso ngapura karo sing sepuh ngono ae. Nggih. Sing kok lamun karo geget ki piye? Nggih karo dendam. Ora lila kowe. Enggak. Kok nesu. Nah ini di daerah saya loh. Harusnya saya sebagai tuan rumah. Gitu. Wong njaluk sepure dadi masalah. Mbuh sensitif iki saploke iki. Ngene. Njaluk sepura cara Jawa Jawa Timuran. Sepintene agenge gadan kula. Tak sampluk kene tenan. Gadamu kok dipamerke nang kene lho. Pripun to? Lah njaluk sepura pamane Mbak Kirun. Mbah Kirun. Ya le. Sepintene gadan kula jenengan Piye-piye? Gadamu kok tak pamer. Sepinten agenging lepat kula. Lho, rungok. Sepinten agenge gadan kula. Wayah Bener. kaya padha wae aku. Gadan kula Lah. gadanmu. sabar. Kula tak ngri-ngrin gedap. Ane Ji. Amendut pacul. Gopo? Ya kersane seru. Wong tuwek ora padha rukun apa padha congkrah ae. Niki ditangkap sinten nek nggih ngoten to. Nembang. Wayang kebangsaan. Suarane Komet karo Mas Marwoto. Yo nembang. Duet. Pelok Pelok. Duet. Duet sing Nyapa kudu. wong usum goblok, usume ungker kok usum duet. Duet nyanyi wong loro. Oh, duel. Duet. Duel ini lho. Duet mentang-mentang nek isih enom ae. Duet nang ndi? Duet. Kene pojok buka. Sak mangkok pira sing enek cendole. Niku dawet. Ngawur. Dawet ki celana dalam ke jenenge dawet. Mangkae. Wan, niku ngawur. Nyanyi pelok. Pelok, Mas. Kursi ja. Kene Sing tepat. Iki pengrawite Pak Dalang ki kabeh qualified. Dadi nek luput ngisi-sini. di hadapan para Tuan rumah lho, Nggih. Kengko jam 1 jenek percil sak kancane. Dagelane 2 session. Nggih. Soale kabeh ki nek diwenehi nggon ki harus dimanfaatkan secara maksimal. Nggih. Maju. Apa meneh awakmu ki tuan rumah. Nggih. Dene le nyuguh para tamu dari Pak Dalang Pengrawit. Nggih. Suguh sengguh Upuh. Nggih. Gamelane apik, wayange apik. Nggih. Dalange luar biasa. Yogane kompak. Wis kae Pepsodene semono kae. Sinden Pepsoden. Sendene angger gegere templek iki jenenge senden. Sinden. Lah ya nek ngene iki sinden, mbok le mangan sinden. Niku senden. Senden ki sepeda motor bane ngarep karo mburi ora padha. Lho, banmu senden ngono. Niku ganden. Kadomen to. Kowe ora ngerti selen ki kene ra mudeng. Ora ngerti. Nembang. Iki sing anu. Alah swara kok apik. Urung. Urung. Sing bengok iki. Bengoke mboten napa-napa. Apa? Nyiprat. Endi? Niku wau. Ana lomboke ora. Modele iki kaya aku ya ngidu kok langsung. Modele aku ya tak urung. Ngono iki nek tak
Sing ngerti sapa? Kaya penganiayaan. Napa niki, Pak? ya karepmu. Bojonegoro edaran desa-desa Nggih. jek akeh sapi. Wah, jan Sapi. kebutuhan daging jan. Nggih. Kene iki kaya cedakan to. Apa ki jagal sapi to kota kene. Piye to? Wonten. Sik enek ta yo. Tasik. Layak. Monggo sapi kene iki ampuh. Ana abang, ana ireng, ana ijo. Lho, napa niku? Kuwi sapi apa partai? Oh, sapi kok berwarna. Sapi dol. Kuwi ana abang, ireng, Spidol. Lah iya. Kon namu, kon aku sapi dol kok dhewe-dhewe. Niku. Po ya biasane nek nyembelih ya jam 2 bareng. Loyahe niki ya urung dibleh. Urung Wis, dibleh. wis. Cedhak. Sapine nduwedak. Wis Ketoke cedhak. Nggih, nggih. kok bubar wayangan Nggih. dibelehke sapi. Oh, Sapine nganggo blangkon. ora enak. Sapi Wis suwek. tuwek. Alot. Alat. Sapi ten, Mas? Sapi. Kita yogone dendam. Langsung ae rasa bawa. Lho. Langsung mboten nate, Bu. Gak usah. Bapak-bapak, ibu-ibu, nyun lagu napa mumpung ketemu kalih. Tak irahmu. Kowe iki ndang nembang. Lho, paling tidak kan kok Upama sliramu. Sapa sing aku nambahi? seliramu sekar wong ayu. Ngoten ta? Upama Sliramu sliramu sekar bantar babas klina terus temayang. Kaya apa sekar. Upama sliramu sekarat. Lho. Oh, enak. Sekar niku maksudnya iki kembang. Rat ki tegese tanah apa Alah. jenenge ranting. Kaya Upama sliramu sekarat. lah, sekar. Ya. Upama sliramu sekar melati aku kang bakal ngliwati Meh lali. Apa? Niken Salindri ra. Wah, duet iki wis. niki Duet. lengkap nggih. Ya. Oh, lah wong Kita tampilkan Niken Salindri. Pelokmu sak pira duduk ni? Yamba Niken. Wene lho. Waduh, petuk gendane, petuk gendane. Oh alah ya. Niken Salindri. Informasi ini kleru. Lah sing diaturi Niken Salindri sing teko robot kop. Miki dinggo Nganggo miki. miki lho. Miki. Oh, mati miki. Mati. Halo satu muni. Tes. Diamini, dimain kelakon bisu tenan, diamini. Aku tak dadi wasit. Lah nyekel miki modele Kaya ayu-ayu wae. Kuwi tangane kithik Tangane apa piye? anu likaten dadi. Dinggo. Bedane piye? Nek ngene iki penyanyi apa? Ngene iki nyekel mic niki prawan. Ana bedane to? Ana bedane ngene iki Niki prawan. Nggih. Lah nek duwe bojo
Rondo ini. Rondo. Rondo mulai zaman Jepang yang ini. Oh, nek wis tuwek. Wis wedi. Lah nek wis tuwek nemenu nyekele piye? Ya dibuang Rondo kesiksa. Salam untuk Pak Edi Kesbangpol. Bapak Edi Prayitno karo Pak Agung. kok kenal ki. Iki lho mikir. Kok kenal ki aku lho. Lah nyapa? Wong Edi kan kancaku. Lho. Mosok Lho, kepala kepan Pak Edi kancaku mulai cilik nang ndi? ning sekolahan. Oh, tau Tahu sekolah bareng karo aku? Loh, nanti sekolah toh? Apa? Nanti sekolah? Ora. Loh. Lah sapa sing bareng? Dodol kacang nang sekolahan. Walah, teng sekolahan bakul kacang. Rasa nesu. Ya ora nesu ngono, masa aku ora tau sekolah. Wong ditakoni diwangsuli. Kepengin weruh duwe. Siapa? Sing pundi? Pak Edi, Pak Edi sing Pak pundi? Edi sing. Ayo, sing ndi? Nek pancen kanca sekolah kudu Iya. kudu kenal. sing ndi? Ayo. Loh. Mripate wis piteng. Coba sing namine Pak Edi ngadeg Pak. Lho. Ah. Lah nyapa perintah Pak Edi? Jenenge ora-ora. Ben ngerti kabeh ngono maksudnya. Iya, beliaunya lenggah lho. Tenang. Atimu sing tenang. Petuk Marwata Komet Kirun tenang. Sing dombo pot wetenge digebuk nggih. Mungkin ndane anak-anak ora Masamu aku iki wong sak elek-elek sak Indonesia kan Ya, tak bisa, tak bisa. Sing ayem sing. Aja anu Mboten. Aja dhek ben ngucapkan apa ngono nggih, nggih. dengan acara ini. Pak Kapolres mboten rawuh to. arep ngopo? Takon tenang ngono lho. Aja ngomong sak polisi. Isin. Ngopo? Aku nek weruh polisi wedi. Oh, kelingan dek kecekel ning Jakarta kuwi. Wah lah iya. Iya. Aja banter-banter nek ngomong. Aku Berarti seorang resi. Oh, karo trauma sing sih. Aku wis saiki wis ora nganggo sabu. Oh. Wis ora nganggo barang haram. Alhamdulillah. Aku bandar saiki. Wah, Pak Polisi. Bandar apa dhisik? Lah niku wau, aku wis ora nyabu. Lah iya. Lah saniki bandar. Ah iya bandar. Tambah gede. Bandar bakso. Aduh. Ah, padune Pak Polisi. Alah wis ta. Oh, wis juga didekan aku. Hah? Oh, grogi nek karo polisi. Tenang. Kecak meneh. Mohon izin Pak Edi, Pak Agung dan bapak-bapak undangan dan ibu-ibu semuanya. Wong sekti. Nek sampean iki kena masuk angin bingung, kena asam urat bingung. Iki sekti. Sekti. Obat pelet diombe urip. Prostek. Prostek. Lho. Sik. Lho. Wong ngene kok nesu. Lah berarti suatu kebanggaan jenenge. Banggaan piye prostek kebanggaan? Lah ngombe super pel nek gak sampean sehat yen gak sekti lho berarti. Sakti bathukmu wis sakti. Kowe ora tau ngrasake kowe pengen apa? Lho, lho nyapa? Tak kejet ngono. Lek kejet-kejet piye nek begitu rasane dhisik piye, Mas? Mbak, berarti apa Pak Di. Dek, Pak Dek. Glegek ngono langsung reaksine ning awak piye? Kowe jenenge jak aku mrene iki arep pulau Soro piye? Lho, disiksa. Lho, Disiksa. Aku wis cukup disiksa. Ya, lek ya. Mbak Kiro lek. Lek. Kira bakul cilok kuwi. Aku nek petuk dandan ngene iki atiku nostalgia tahun piro. Alah. 80-an. Mbok aja ngono to. Modele rupane gegek Kalisari sing tuwek lho. Piye? Rel Piye dirangi? anu Dengek ngendi Kalisari? upro. Kok Kalisari? Sowi ra krungu basa Lho, kowe tak kandhani. Kaya Aku iki upro. tau dadi primadona niku kono. Primadona. Primadona Kalisari kuwi. Ler anu rel bengkong. Ha iya kuwi aku nang kono kuwi nongkrong iki. Terus Malah kowe kaya mbayar to. sapa? Kowe. Ayo, ora usah. Rong bayar piye? Piye? Aku ora ngapa-ngapa. Ora ngapa-ngapake apa? Wong tak walik kaya buta. Rupamu biyen ka jan ayu wae tenang. Ngono ya ya ngene. Tuku kayu ketoke dawa, rupamu ayu nggembol ula sapa.
ta. Wong kene maju Iya, dek. toh. Lah aku ki Iya, toh. maju ya. Ah maju to wong dek wis siap. Lah kok dek terus ngono ki terus kula sawane metu terus elul. Aku ya mundur. Lah, Oh iya. sing dikangeni ya sing ngono. Ngono wae ya. Ora kangen sing ngono wae. Ya ra. Ya wis ta aku ki nostalgia kan. Aku modele non saya ora tek nyedak kamera ning kono ben wong sing kangen karo jenengmu kuwi sapa to? Jenengmu kuwi Samidi po? Sapa? Kabul jarene. Kabul jarene. Tesi po kabul. Rungokno lho. Tadi Pak Kabul. Wis, tenang. Malah iso nguripke lampu. Lho. Kabel. Kabul kira. Ya golek perkara ae sampean kok. Aku tak jagane kabel. Wong jenenge iki Kabul. Tesi. Tesi po kabul. Rungokno iki jenenge nopo? Akeh. Iki jenenge iki wah tenan. Wong tuwek-tuwek biyen ngalami. Nggih. Iki jenenge bubul. Kabul, Mbah. Saya ngomong tesi tak 500. Kabul wae tesi. Tesi 500. Enggak. Ayo, piye 500 piye semene iki? Ayo. Oke, tak 500. Ayo apa elek? Ayo pelek. Malah tak kae malah. Lho, Ngapus Jawa dhewe, mosok kaya ngene ayu? Ya ra. Ketoke selerane penonton rupane garing kaya kowe. Rupa kok Rupa kaya wit asem ngono kok ya. wong-wong ra kan. Tesi nek mesem ya karo tangane ngemen. Wong aku ngakon kowe action lho dadak ngono. Ya wong karang arep stroke ki biasane dhewe-dhewe ana sing ngene-ngene iki njur bablas barang. Biasa nek wong ngono malah disiki. Sob, aku ora kesusu kok. Sampeyan arep budal-budal sik wae, aku santai-santai. Sabar. Ye, Sabar. kira urusan wis tuwek-tuwek sing jene arep stroke. Lah. Aku ora kesusu kowe nek budal-budal sik. Nggih. Maksudnya Kowe rak padha pama Mas Tesi arep stroke sik monggo apa kowe sik. Mbok wong loro balapan. Bareng. Balapan kan iso to. Aku terima ora melu lomba stroke ora melu. Men dhek dhewe sing Monggo, udah. menawi ngaturke luput. luput. Luput apa? Ngaturke luput. Celukno Aku ora tau salah kok. Celukno sinden sing ayu. Oh, nggih. Ben duet karo iki. Sinten Mas Dalang sing kulino? Nggih, nika napa Rene nduk. Mbak Jenit. Ah, monggo. Kok iso mudhun ra pamit nguyuh. Wis ben ngusane mudhun rene wis ya. Alon. Duduk. Alah. Dua lo. Pak De. Iki wedok ngerti sinden wedok kaya ngiyik ya. Bingung. Aku iki situasional kok. Oh, kapan waktu jadi Wedok, wedok? kapan dadi lanang. Oh. Ah wingi weruh sapi wedok doyak karo dheke. Sapi lho wingi. Ketok putih pupune. Aja ganggu. Ayo Nduk ditakoni karo pemain bal niki, ya. Pemain debus. Debus. Kok mate cangkeme. Ini pemain bal. Iki gerang. Mas, aku wedi. Loh, ora Kowe wedi. Aku delok rupaku dhewe ya wedi kok. nek sampean wedi kuwi berarti normal lho. Normal. Ngono. Lah nek aku ora wedi. Wah, ya gak normal, gak apa-apa. Dianggap badok Dewi. Ya. Loh, sampean urung ana kene iki tekan Berarti nek TV. nek mbaduk disangoni no. Loh, Apa? Sangu.
Wong aku dhewe durung bayar ya usah. Edan wae. Pemandangan yang kaya ngono nduk kowe Nggih. donga monggo-monggo iso kaya Pak Ditesi kok Pak Dit Pak Dik Budi. Gude iki Gude tunggale mari Mas bareng ya Niku Gude. iki 84 cucu 14 buyut 4 kowe iso kaya ngono beda biyen jaman tahun 70 madhep rono ya ngene iki bodine saiki wong sinden kok hernia terus kaya ngene malah kaya maesan ngene lho Tapi kan nggih nembe niki. Ketika 92 niku diperkosa Belanda lah. Aku mbak elek-elek ora apa. Matur kesuwun. lah sebab Muga-muga aku panjang umur kowe entar dipundhut karo sing gawe urip ngono ora eman-eman to ya. Lah iya. Wong kaya awakmu ki perlu diuri-uri. Jejero karo iki. Disawang iki kaya Asanti. Iki astagfirullahaladzim. Coba kowe jejero. jejero marwata jejero Wih. Lah niki lho. piye Wah. Kowe kaya Ayu Ting-ting. Ayu Ting Ting. Ting. Ayu Ting-ting. Wah, lah niki syukur Lah niki dendam. Syukur. Sabar. Syukur. Pun tak, Pak. Sabar. Syukur. Sabar. Aku ora melok-melok. Sudah, jangan Ayo berteman. ngapa? Sudah. Padha lanang sudah. iki. Sabar. Ayo ngapa padha lanang iki? Sak giepuk tenan kowe nang kene malah. Mbak Edi nangkap wong tawur. Nggih, Nek Sumbar iki kaya iya. Lungguh kene. Cuk. Lah kene Rasa teh. Mentut. Maprek ngono Asli sumpah. Lah nggih Aku Jawa Timur aku ya metuno cuk ngono. Lah wong jenengku karo maprek. Lah nggih 84 lho, lah nggih mendol. Oh dek iki nang gone depan gedung DPRD Jatim yo ngono lho. Modele kaya ora ngawaki mlakune ya mau banter lho. Mbok disumpeli. Lho. Lah terus balik. Wong kelakuane kok Ngentut niku kesuksesan. Lah mboten ngentut Mas preksane. Engko nduk dintut. Oh, Mas. anu Siapa jenenge? Jenita. Jan kowe. sapa? Abdullah. Lho. Kok ayu-ayu Sinten? Abdullah. Alah. Pengennya. Ora karo artis kondang, ora karo sinden tangane cak. Abah Mary. Ora nduk aku wis tuwek. Ora meri karo kuwi. Tawa kok Mbok menawa abahe. kena go sangu. Oh. Ngentutane. Entute wangi kok. Benci aku. Kok iso? Apa? Ayo ngentutane njero tak obong-bokong ngomong kowe kene. Sing entuti sapa? Ah, kowe wingi ngentut saya ngentut meneh. Ah wong nyambut gawe bareng padha karo cedak kloset ya kowe kuwi. Wah, jan kowe tembak jojokan tenan to. Tenan kowe ngentut ora? Sumpah diserne danyang kene. Ngentut ora? Ning aja banter. Wong iya ngono kae ya. Aduh. Nembang nduk karo komet. Kene sing tuwek-tuwek lungguh kene. Aku sing nang pojoke iki deg-degan. Untungnya mobil siaga kok enak. Nuwun sewu lho Pak Edi iki kan jane mung kirun ngono terus aku nggo komet. Lah beliau kan kemarin di depan gedung DPRD Jatim. Tak wis gak usah pulang ngono. Terus semalam di Madiun malam ini besok pagi Padepokan Seni Kirun mendapat kunjungan kirab Pataka Mojopahit Kohyansen Gubuk Wayang dari Mojokerto menuju Jawa Barat. Besok pagi singgah tempatnya Kirun dan Pataka Mojopahit dikirap. Terus saya ngomong Kohyansen Gubuk Wayang Mojokerto sekalian tolong dikirapke monumen Sri Mulat Mojopahit dadi iki. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Monumen ki apik purwasamu.
Monumen iki apik, Po? Apik to. Ngawur. Monumen. Monumen iki kaya fosil, barang kuwi dadi barang-barang langka sing wis ora ana pirang atus taun. Abang bayi, kok kelakuanmu kayak ngono to? Rumasamu aku iki wis mati apa kok gawe fosil? Mbok, Lho. Kowe mah ngomong apa to, Kun, Run? lah aku omongan karo kowe iki cat katon cat ora lho. Gek ketok gek ora. Lah saiki karek mohon izin Sri Mulati karek Mas Tarsan tuh 81, Cak Kartolo 81, Mas Tesi senior kita Juni nanti 85. Luar biasa. Masih eksis. Makasih. Kemarin diundang di Istana Negara. Iku ganjil gendero. Apik. Sae lho niku. Sesuk Mas Kirun dipanggil nang Malaysia. Oke. Ya rono dheweke ngibur. Oh. Pas ke Malaysia nang Filipina. Ya ngibur. Balik nang Indonesia ya dipanggil. Harus sing poso. Sing kuwasa ki berarti wong kuwasa. Pak Presiden, Pak Menteri, sing kuwasa Dudu kuwi. Suweneng. sing kuwasa ki presiden, Bu. Dudu kuwi. Karepe ki Sing piye? nang dhuwur kono lho, sing Oh sing dhuwur ki bangsane mendung, lintang angkatan udara. Berarti aku nang angkatan udara. dudu kuwi Ron. Kowe kok metot ya ampun iki. Sing kuwasa ki lho piye? Sing kuasa maksudnya mbakku tulungan ya. Kaya kelelep ae kon tulungi. Ya. Maksudnya kuwi Sing apa? sing gawe urip. Ah sing gawe urip ya cah ayu-ayu ngene iki iso gawe urip. Nek kowe ya malah puret to. Lah arep urip piye? Apa ngene wae? Kowe ngewangi aku apa njlotoke aku? Ngewangi. Nek njlotoke mau tak tunjuk dhewe lho kowe. Wis to ben, kowe njaluk ditendang geblak-geblak. Durung nganti kena Wong kowe tekakan. nganti nendang sak sikile mumbul kok. Tegese Ning sekti lho wingi. apa? Pas Inul nyanyi, Heeh. dhek melok. Wih, Penari Kowe kok weruh to, Ner? Ero aku wong so ning Monas kok. wah penari latar. Lah penari altor dek jogete menek rejeng mumbul. Lho, takon ana iki lho weruh. Seminggu digoleki gak balik. Lho, Nasang ning wit kaya lawa. kowe mau lek semuji-muji aku jodhongane terakhir kok kowe rasane kaya lawa. Nggih, muga-muga kowe diparingi panjang. Panjang umur lah kowe ya muga-muga tetep panjang tanganmu. Wis suwi nek kowe kuwi. Iya. Aku sok nyolongan pengen Engko mulai kowe bareng karo aku lho ya. Sapa? Kowe Arep maca ning ndi? tak antem iki kowe. Kok ki Ayo. wong wedok kok anane. Wong wedok kok keren. Wis ora urus. Mama. Wah, Mama. Mama, Ayo, monggo. mama arep mendekne umur kok. Bojone ayune kaya ngono ya karek koplak, kaplek. Aja turu sore. Yo malah kluru. Mas Komet. Nggih. Sini dong. Asik. Sik to. Kae rasa unik sik sapa sing akon dicek-dicek. Sapa kuwi iki arep bawa Semorondana kuwi lho. Muni aja turu sore kaki karepe ngono. Gayane kaya iso-iso. Mbok basa krama sing halus. Nembang-nembang lho. Apa duet karo Komet aja suwi-suwi. Nggih. Lah bagene dhewe-dhewe awakmu arep nyanyi lho. awakmu arep tembang. Yeay. Iki kita anggap aku lho. Pak Edi nanggap akunya apa sampean sing teko lho. Aku meng nyapa randang bareng. Pak Edi nanggap aku Percil CS. Lah kok sing teko Kirun CS. Jobku mbok jaluk. Aku ki Apa ning ndi yo? Nanti kowe. Kamu terus kabur. Sopo sing tanggung jawab iki saiki? sepurane kowe rung teko kene mengarep udan terus dicelukne Ratu Bledek. Lho, Wani Kowe wae. sing lho. Wani. Kowe ratu bledek. Hah? Ora ngono. Kowe ratu bledek. Ya ampun. Minggat ta kowe? ya ampun. Ora rumangsa iki piye? Ya ampun. Ya Allah.
Sapa? Kenal, Mas? Kualik. Ngenge ono. Sing sungkem. Sampean Sing sungkem iki kene. ya kualik. Kenal gue. Eling. Sampeyan ning dia itu. Apamu to, Kang? Mbok. Loh. Tak kira keluarga. Lah sampean kok iso nangis terenyuh kowe lho. Sampeyan ning dia tak goleki kok gak enak. Aku ngono isih mentara iki aku isih nandang puyung. Sri Tanjung. Loh, Tanjung kaya pelek ngono. aku tresno marang sliramu Sri Tanjung. Mati dereng aku kowe. Nyapa iso. Iki jane troto iso toprak ora ta? Syukur kowe. Iki iso toprak ora iki? Kene iki Ambarawati, lah kowe iki Angling Darma nek Bojonegoro. Kowe meng nangis. Mbok. Mbok, Lah, aku sing teko, Mbok. Wedi dhewe aku. Mbok, ora mung siji. Mulai ngopo kowe karo aku, Mbok? Aku ora iso yen to kowe kaya ngono kuwi, Mbok. Aku iki salah opo? Mbok. Aku sapamu, Mbok? Ora iso kaya ngono. Ya. Doprake apik. Apik. Salahmu. Salah apa? Kok marah-marah aku di Apik doprak iki. Iki iso toprakan ora tebah. Lah salahmu. Mau jarane EO-ne mak aku metu njaluk toprakan. Ki mau. Ibu Tiri. Lakone iki percil ki dadi anakmu. Oh, terus Kowe ki mboke kwalon, iki lakon film Prapatan Anak Tiri. Ratapan. Piye to? Ratapan Ceritane- anak tiri. Mbah, tadi yang di belakang. Ya. Ini kan gak ada anak. Heeh. Aku ki ngelamar. Heeh. Ngelamar anak iki. Heeh. Kan ora oleh. Ra oleh. Ora oleh karo bapake. Bapake. Loh, bapak endi? Awal lho. Sampean lho, Dik. Ya. Weh, kowe sing naskah sing terakhir. Sing terakhir. Wasana. Pemain kudu patuh. Darma pesek. Maju. Darma maju. Ayo. Darma. Iki kan bapake. Mas iki. Lah iki ibuke. Oh. aku ibu sapa? Mbok, ibuke. Ya ibuke cah wedok sing ngelamar iki lho. Bocah wedok. Nah, Bocah wedok nang desa. ini buri. Lembure ora diceluk. Isih dipingit. Osik. Aku njaluk iki. Kaya oh, Ya, iki lho karepku ngene iki lho. iki ora lakon Prapatan Anak Tiri. Lah, karepku lho ngene iki lho. Napa, Pak? Kuwi malah ciri khas Bojonegoro. Lah, iki lho karepku. Apa? Lakon onde-onde lumuten. Andi. Andi. Saru. Andi. Wis muni andi-andi sijem, andi-andi lumut. Aduh, kok kok iso tekan Cuk. Nglamar ngono ta. Nglamar. Joko loro. Joko loro. Lungguh Pak karo goe lungguh. Nuwun. Kursi sitok kas. Cah loro nglamar. Bapak. Soy. Apa? Soy. Apa nih? Sepuntene karce saged dipun beto wangsul. Mergi ketoprake sedaya niku. Aku sebagai bos ngatur sapa wis diatur panitia kok. sapa nek bocah ditatur tuwe kok ditatur bleseke pisan lho. Ngaturaken sebab bekti mugi kunjuk dumateng panjenengan Rama. Romo sapa? Rama no maling. Rama iki kowe. Oh ya. Duh, ora buyar. Anakku serak kepoyoh-poyoh kae lho. Ngaturaken sebab bekti mugi Sik kunjuk. to sik. Nek Rama iki kowe, Ah. kowe iki. Ah. Lah nek awakmu, Aku mboke. kowe aku. Hah? Oh, ngono lho, Cil. Dadi Iki Angling Darma Bathik Madrim. lah aku Aku Begawan. Ya. Manik Sutro. Yes to sembarang. Ngaturaken sebab bekti mugi kunjuk dumateng sak panjenengan. Podo-podo. Hah? Podo-podo. Kok tipis
Iki piye? Umume ra. Ya padha-padha. Kowe wong piye ning dadi? Mboten. Tuwe aku lahir ndase dhisik aku. Lah niku mau sithik matrit tok. Padha-padha Berkesan. Oh iki. Soale ra Adalah ya ampun. Gogon kok ya teko. Ya ampun. Gogon kok ya. Sembah bekti mugi kunjuk dumateng panjenengan. ya tak tampa tiba sepadha-padha. Kula tampi asta kekalih kula petek wonten mustaka lumuntur wonten dada ndamel ngicalaken penyakit mengki. Sakit kok Ya. Kok iso gagu. Kowe petek wonten jaja ndadosaken jimat. Kok ndadosaken lara mengi. Sebetulnya. Kowe iki lagi waras baru nam kena penyakit gemar Menggambar. demam berdarah. Ngaturaken ngoten niku Kena penyakit kula demam berdarah. mriki. Aku kapan ngomongin? Hei, mari kene. Mungkin nek enten seleret dor. Kula mriki Mungkin kula omongin. sepindah badhe enjang-enjang aji Jawa sonten kula benjang derek sinten. Empuh aku melok kene kok mbok takoni. Kowe geblek kowe itu ngerti ora to? Nuwun sewu sing sewu. hati-hati iki Pripun? toprak diatur ngono waduh lambine Ya ta. Nggih. Apik ri. Apa mau kok mapret? Asik. Kaya tau krungu. Asik. Sik. lego Kehebatane Mbah Ron ya niku lho. Kula mriki mboten nyuwun kopi klothok niku wae. Ya. Kok muni klothok. legoku aku ning dek iki ning DPRD ya wis diraiku ki meng nang kene ngene iki kaya Badhe nyuwun putri panjenengan. Oh, kepengin ngepek bojo anakku. Iji. Ya kono gawanen wae. Kok namung. Wonten syarate napa pripun? Menika turunan sinten? Aku. Oh iki. Lho. Lah beli kok jin iblis. Nak model Jenengan sinten? mesti Jenengan sinten? Anake ayu. Aku bapake. Lho, Mbok. Bapake aku. Bapak ini. jenengan sinten? Sikil kundi. Lho, sikile. Sikile. Lah, mau temu ndi? Lho kira ilang. iki sing lagi Piye ceritane? sing lagi Latenono. Sikile ilang. Sing latenono. Pengumuman ingkang nemu sikil. Latenono. mau ki nggawa pira Oh, ya loro. Loro ngene iki. Lah terus? Ya ta? Aku ya ora ngerti to. lungguh Lho. Ilang. engko mok gawa Boten. Boten sikil kudu dhewe ya. ah sikil sitok ilang ra apa-apa sikil sing cilik jek enek Sikil cilik wis mati ra Serep. apa-apa. oh sikil dikempit dhewe Menika Kanjeng goleki. Ibu. Iya. Iki. Ya ala dikaya ngapa ya pancen ala tenan. Nggih. Ning sak ora-orane iki ming kesinge sing Isi, elek. Kesinge. Ning Masa? jeroane karo sinyale saya bobrok. Nggih. Ora iso diutut. Nek kowe arep njaluk anakku, taren sik to Iki naskahe iki naskahe piye bune iki anakmu ana sing lamar lah kono ku ngetokne Mutah. mutah ngetokne panemu ngene lho, Nyai. Nyai Diwut Kula menika saking pangeran saking Kali Tidu. jere pindah ning kanor Mboten Kali Tidu. oh ya wis Kepiye ibune Setyawati yen ana wong arep ngelarang Lamar. Lamar. Arep ngamar karo Ngamar. winganane bar 11 Aku bar dina. ngamar 11 dina kon Ya ngamar. kena demam berdenam. Kepiye nek miturut penemumu? Pripun? Murut jenengan pripun? Kula ditampi injih. Kula ditampi injih. Ibu. Bu. Pisui. Kula ditampi Ibu. Pisui. Mik. Malah kaya ngeget. Aku seneng lho. Nganti kaya ngono lho kaadane. Sampe nek sabar. matur kuwi. Yo yo. Wis ketes. Kepoyo. Kecer. Ibu, kula ditampi Ibu. Wis sakarepmu wis. Wis. Dadi ibu kok malah pasrah. Sampeyan niku sebagai ibune sing dilamar niki ngono. Kula ditampi. Dadi kowe nglamar anakku. Isi. Terus kowe kowe karo aku. Lho. Bapakmu ora iso apa-apa.
Aku ora geblak. Pripun? Gelem motem. Lah pripun? Iki kaya ngene. Gelem mo. Gelem mo. Lah gelem yang ngono ora malah Kaya- semaput mangke. Iwak pe dibumbu mangut. Gelem mo. Ibu mangut. Wape. Ibu mangut. menika wonten syarat saranane napa pripun? Ger Celuk. batik madrim. Iki nek ana kaya ngene kepiye? Nggih, kula jelas kan ingkang kira kula mboten panitia kula. Lah kok saged ngatur ngoten jenengan? Sahur, sahur. Maling, maling. Seneng. Oh, apa tadi? Enek apa? Sampean iki lho. Enek apa? Sampean iki lho nyapa? Iki karo ngiras-ngiras latihan wis delokes tanggap Jawa Timur. Lah kowe kaya ngono kelakuanmu kok. Mau janjine ora ngene lho mau. Iki pamundutan dari panitia lho niku. Menawi kula ngersakaken napa ingkang panjenengan ngersakaken kula manut kemawon. Kok wong kabeh manut iki njur lakoni kapan le arep rampung? Lho lah panjenengan menika kepala rumah tangga. Ngoten nggih? Heeh. Niki yang salah mboten kan panjenengan. Ature kula kedah nyempal. Sing rada alo. Kene wis tuwek, Kang. Iki kok angel. Aja mbok ket-ket. Boy angel men to boy. Akhire iso deg-degan kira. Kowe iso ndaup anakku Setyawati waton iso nyempal bau kanan kirine mbone. Oh saged. Ngarep Pun. paten Batere kula Mati aku. ora tak apa-apane wis mati sik. durung diapa-apane lho. Kula badhe nyempal ingkang pundi menika? Ora usah disempal kok ceklek dhewe. Nggih, Timbali anak wedok Nggih. timbali to. Nggih, jenengan timbali. Oh, Ger Setyawati. Amir. Sapa? Tuduk. Kancamu cek melok apa ora sing loro? Amir. Loro kan metu pisan to. Ayo. Menika kula ingkang Iya, kula iya. sanget. Iki putra. Ibu. Kowe Duncan. Lali. Lali nek dapukane. Wis diteluk sampean. Putraku. Lakone beda kok kandhane. Iki anak. Gandrik putrane ngesih lho. Tok teruske ya nyambut ketok teruske. Sok nek tuwek kuwi kaya ngene iki. Terus no. Wis teh. Ya iki grup kok nuntut tok. Kancane boko. Saya bengi Mau saya bengi kaya grup sepiteng. asono gak Wis aja mela iki nek grupe amen bradot wong tuwek-tuwek iki wis. gak pas. Serius tok. Aku gak. Ora apa padha tuwek. Ora apa wong kono malah gak enek suarane tapi mak selenting ngono. Mambu kowe. Mambu. Ah berarti romu sing celutak. Nah, Ngerti mambu kok dipites men ra metu nang jero terus. nah, balik Le. Hah? Kene, Ger Menika sinten? Hengki Lah nyapa ngomong? Lali to. Karo grupe lali. Ya ora. Rumidi. Setyawati. Ger dawuh katiban Rama. Biyen iki ndek nome ya ngono kuwi lho nek kaset aku delok. Ngene ya, Ger. Kok kebangetan wawan Darmawan. Darmawan sinten to jenengmu? Ngadeg kok wae kok sing mbururake. Jenenge Darmawan apa Hadi Mulyono to? Hadi Mulyono. Bapakne iki Sandirana jenenge Hadi Mulyono. Iki lho, ana jejaka loro saiki prapta ning pecerabaan kene. Nggih. Butuh ngayunake kepengin Mateni kowe. Mateni apa to? Nglamar. Suwine ram. lho dicodare ketoprak. Ya toprak. Deke wong loro kepengin menyuamenimu. Memunyunam Tuwek-tuwek uang ngomong. menyamimu supaya Mengaji. niku lho napa? Kepengin menyuamenimu Uangnya lah. Memperistri kamu. memperistri dirimu. Kowe nek kira-kira rada mundur. Ya. Delok wong akeh iki YouTube. Ya ya.
Tontone ya. Aku ra sutradara. Ayo. Maju. Genduk Setyawati. Dawuh katimbalan Rama. Poin ta? Apik apa ora? Apik. Sajroning padipokan ana bocah bagus loro kae pirsanono. Wis ngerti to? Sinten menika Rama? Kae. Lho. Angkling Darma didherekake pateke. Iki tekone rene arep melamir kowe. Awamu. Sing dadi bapak awamu. Sampeyan contone sing apik, Mas. Mas Dodok sampeyan contone Mas Komet. Mas Dodok. Mas Komet. Nduk Setyawati. Inji. Ana Joko loro ki anggone teko rene kanggo ngecet awak. Alah. Ngecat. Dadi bang nglamir arep mek bojo awakmu kira-kira awakmu gelem apa ora? Menika. Ngono lho, Dik. Wis kowe Contone contoh. Iki arep nglamar ngepek bojo siliramu. Nyuwun sewu Rama. Iya. Kok mboten ateges kula badhe nampik. Ayo. Saru omongane. Nolak. Ramelok aku. nolak. Baleno. Mboten ateges kula. Rama kok Pakde. Lah niku terus saru iki lho. Baleno. Nyuwun sewu Rama. Iya, kok mboten ateges kula badhe nampik kaliyan. Saru. Lho. Gah. Lara aja nesurah. Terah ya wis tuwek lho. Omongane sarune Ron. Nampik iki nolak. Nolak niku pasti. tak Diganti nolak. Ganti nolak. Kula badhe nolak kalian para pawongan. Kuwi nolak ketan nganggo nangka apa? Kuwi kolak. Jamongan. Iki selak. Kok ora Wes Nduk ngene wae Nduk. Kowe sing ndi? Kowe siji aku siji. kaya panggang ngeyel ae lho. Sing tuwek ngeyel. Dom ijedang. Iya, si Jedang. Iki soal bapakmu mengko dipateni. Aja dipateni aku nggo sinau ngene komputere mati. Saged. Ibu, saged Ibu. Bu, saged napa mboten? Bu, niki ditampi napa mboten kula Ibu? Aku keguguran. Iki adikku sarep petune. Kowe iki arep njaluk anakku apa arep dadi maling kowe? Kula mboten anu napa niku? Kula niku sangat ngoten niku. Napa jeneng? Gembira. Antusias semangat. Antusias. Bersemangat dalam melamar Putra Dika. Nyun sewu Mas. Ibu jenengan potong segi mawon nggih Mas. Prosesmu Ayo nek pancen kowe tresna karo anakku tokno unek-unek. Isi. Adumu. aku sing adili. Meneng. Mikir jingku. Iki mandek kok. Meneng. Lah kok Sik, meneng sik. arep nyanyi malah mencicil Kowe aja nyepelekne iki. Omonganmu bianter kaya. Iki nek wis nesu, ladeni. Rumangsa. Piyayiku mbok rusak. Piyayi apa to? Lah wong kowe iki mok tutupi apa ora iki ya ngene iki lho. Lah kok malah kaya pentol berenan. Tulung, Rama. Iki metu ganongan to. Ganongan apa kok rumah saku? Lah menika Ngono malah apik iki. tung sahur. Wis. Sesuk Mboke aku njaluk Cil. kaya arep temu demit to. Aja mbok kageti ngono. 8-4 lho, Kang. iki kok Karo to Dalah. celukno ambulan. Damel napa, Mbok? Celukno ambulan. Gopo? apa? Aku amputasi. Nyampuk diamputasi. Ongkur kaget to Jaluk dirabekne karo sapato. lho kowe nyambut om kowe iki lho maca apa Mat? Mas. Oh alah kaya yo Wes. Kowe ngerti? ya Pak Teko dalange sindan-sindan.
Bareng kowe ngono. Je urip ora? Kowe ora sinden cepu tomblok. Rupane. Cil. Dah. Mosok yang ngene iki ya. Ya, Mbok. Dagelan nek ditinggal gandengane mosok gede ngene iki. Sokor. Bocahe nyopot gendungan kecepret matane. Kowe jelas dibatin kowe. Ya ben. Kokone, Mbak, kokone, Mbak. Tinggal gandengane. Lah, Tak pripun? bela, Met. Napa? Tak bela. Ya, ini matur. Nyepelekne. Lah saiki kali sinten nika? Lah kowe kuwi lho. Pripun? Wong karo TB yo melok percil ngono lho. Ayo. Kowe ora payu karo TB. TB iki saiki karo iki. Ning Apa, Cik? direbut slendro. Dadi yo mulek enek sing ngambono. TB karo iki. Sing usung-usung semen ya iki. TB iki toko bangunan. Mulane Mbok. Kok yo Marwata. kaget tenan kuwi lho. Iki kaget tenan. Nah iki kaget tenan iki. Awakmu wis gawe-gawene wong tuwa. Ijo Marwata diceluk iki lho to. Jantung karek seprapat tak sok. Iki wis 80 karo 8. Aja ning kono. Mbok ampun teng mriku. Kuwi ora ngerti iki musuhe dagelan umur kabeh lho kok sebater-bater. Kono iki kaget sithik mesti macret ngono. Kok iso mbok kageti sak penge. Kok alon-alon kok dadak. Wah, apik men guys, taron aku. Keteprane kene iki. Nyapa kaya awakmu rono. Nek kumpul kono butek. Ya iki enake kene grupu kene. Lagi mulih ke rumah sakit rasane neko-neko. Wis to ben awor kono lha iki metu ke rumah sakit ki opo? Pripun? Lah pripun Ki opo? Lah 11 dinten apa? Maaf. Niki Alah penjara kok Indonesia. Kae lo Hong Kong. Oh iya, iya. Oh, padha ya. Iya. Mbok. Balik ngono nek. Iki. Sik, amit ya. piye? Mas. Nyapa? Oh kuwi paru-paru jantung apa dalang? Tok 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 tok. Mengkaten pas segatan saking tilas napi ing pakunjaran milanipun kula Dereng rampung lho Pak Dik. Dereng rampung lho. Oh ya urung Dik. Padha ya. Aja diget-geti cakep. Betul, betul, betul. Nek aku nu ora piye-piye. Kayak nabi rak gara-gara bisa. Heeh. Itu Iya. Iya. kan aku bangga. Iya. Banggamu apa? Narkoba. Loh. Aku ya bangga aku di ning Hong Kong lah penjara apa penjara Indonesia. Apa kok? Luar negeri. Ada nang Hongkong, kon kira penjara yo akeh. piye to? Perkara perkara penjara malah pamer-pamer. Mulane aja dolanan narkoba. Contone wis ditesi, saiki sadar jadi penyuluh. Ngono. Duta narkoba. Njur ki ngombe prostek. Ora mati. Mergo arep ngalu ning gojag-gajag. Wis to to. Wis cangkemmu tak suwek. Ayo Cak, dadek Cak. Dolan Ayo. narkoba. Ayo. Yuk. Sing penting ana nyawane. Hei, hei, woi. Sutradara. Woi. Sing tuwek-tuwek kok. Sipo watangku luwe Matur nuwun, terima kasih bisa duduk kembali. Mak Cange. Inggih. Lah, Pak mau kan kalih wong tuwek-tuwek. Yo ini ngomongin wong tuwek-tuwek kuwi termasuk
seniore awake dhewe ya gurune awake dhewe. Nah, Aku sesepuh mau awake dadi- dhewe. Aku duwe guru ngono ki isin. Kok iso isin piye to? Pundene awake dhewe lho. Tanpa beliau-beliau para sesepuh dagelan awake dhewe ora mungkin enek, Mas. Ora mungkin kaya ngene iki. Maksud gampang ngentute lah ngrasane. Ya wis tuwa iki ngono. Rasakno Sober sober. dhewe lak tuwek paling ngono ya. Nggih. 30 tahun. Niki wala sampun duwagel teng mriku pun ngobrol pun kathah. Kula niki namung badhe nggelak para sinden-sinden jenengan menika. Monggo Cak Bercil. Jenengan anu, malah kan niki pun sakniki jenengan milih sing pundi? Kula tak milih niki sik. Iki kan rasido mau ten rika. Sing pundi? Niki Jenit. Iki bocah iki. Nggih, Jenit. Nadanya C Kakak coba. C. Lah kados kula ngenten iki lak kalih lare sak meter-meter iki pas. Lah nggih. Nggih, cara wong lak kowe njeluk cah wedok teko apane? Nah aku delok yo nyawang teko wajahe to, Kang. Nyawone. Ya teko wajahe. Teko bathuke. Kok iso batuke? Bathuke pripun? Pun sewu lak bocah ngeten iki. Heeh. Bathuke rodok maju. Nggih. Iki bocah iki pinter. Ah, nggih tenan. Tapi besok lak rabi gampang ngakali sing lanang. Berarti Bathuke Mas. Bathuke, Mas. Lah iki Nggih, iki Anjar. jembar. Jembar. Sinten arek asal sinten? Anjar. Anjar. Bathuke jembar. Kuwi piye? Terus apa ki rambutnya ki rodok tipis. Heeh. Iki bocah ki manut. Manut nggih. Manut karo sapa iki gampang diapusi wong lanang kaya ngene. Walah. Jar. Ulun saestu. Lah Sing iki iki benten. iki apa iki? Iki rong diapa-apane guyang-guyu. Lah piye Pak kuwi? Rami. Iki suwi gendeng bocah iki stres. Sumeh Lha kuwi. rong diapa-apane guyang-guyu ae. Lah Benten melih kalih niki. Sebelah. lagi meneng Pak. Mendel meneng moro-moro utange akeh. Kaya Berarti Pokoknya iki sakmene mbiyen iki daringane sing ra bocor ya mung iki tok. Sinten niku? Lah kok isi kok lah kok apa sing sepot iki dhewe ya? kok. Dikane bocor ya wis meneng ae ora apa-apa. Iki masuk angin paling kerokan. Ya iki Pegawane dalang. Coba cek Kakak. Cek. Oke. Hongke. Ayanmu kumat to, oso. Ayan das. Ayan Lah piye? iki nyapa ngono kuwi? Iki lho kowe iki meneng lambe. Ongke ye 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 ye. Ah, iki lagu apa? Meneng lambemu. Sini sini. Ini tuh pakai itu pakai itu. Iki winganane ketoke lagi netes kondok mesti wis gedine ngene. Sini. Coba. Kamu gini. Aku sini, kamu sini. Oke. Aku ning ndi, Mas? Ngarep kono, alun-alun. Iya ning kono. Wong tanggungi mau kene tok nyapa kok ning kono iki lho. Iki zamane nom-noman, zamane TikTokan. Hongke, hongke, hongke. Ongke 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 ongke. Saya dhuwur. Awakmu tangga nada iso apa ora tanggane? Yo kuwi Hongke. Ongke. Oke. Oh, ini dari dhuwur mudhun ya. Hongke, hongke, hongke. Ongke. Dek, Saya mudhun. kowe kejane pinter ora to kowe. Goblok ora tak. Tangga nada iku agak Lagi mudhun. mau dur keduren iki kendeken to, Mas. Kendang karo kibote ngono tok wae. Hongke, hongke. Ongke ongke. Putar ke kiri. Nora manis putarlah ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri dan ke kiri. Nyapa-nyapa. Walah main bojo negara pisan nih arep pembunuhan. Pembunuhan ki, awakmu gak tau TikTokan mesti. Lah kok mosok lagu kok ke kiri tok iki lho. Iki TikTok Mas TikTok. Yes, ganti ke kanan. Ya, Ke ya. kanan. Nuruti awakmu lho ya. Putar ke kanan. Nora manis putarlah ke kanan. Ke kanan, ke kanan, ke kanan. Piye? Aku enak melu sing tuwek-tuwek mau to ora rekoso. Lah piye to? Jalukmu piye? Kira yo penak. Iki sing dituruti awakmu tok lho iki. Lah kiri aku njelungup, kanan aku tiba ning kono. Jalukmu. Aku ning tengah ya, Mas. Oke. Hongke. Oke. Putar ke tengah. Nora manis putarlah ke tengah. Ke tengah,
Macange. Nggih, terus ngerti. Nyun sewu gadan kula mbledos, Mak. Mbok pepet. Biyen Pak De kabel kena Herlinda yang ngono kuwi lho gara-gara. Herlinda matamu. Herlinda. Coba ya, nyanyi apa, Den? Apa duet sama AA? Boleh, Aa. Ya. Kayak ngono. Iki Mbah Kong. Iki Mbah Wek. Aku, kamu Tolong Sabiteng. Masa sakmene ya kok kotor kok. Duet sama AA, oke? Oke. Lagunya apa, deh? Kalau AA boleh tahu. Manut Ganggang. Manut, oke? Iya. Siap. Inggih. C aja, C mayor. Mau diajak nyanyi apa saya? Minor. Best. Oke. Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering uli isun kiri gedang rojo sadurung dipangan codot timbyang worong biangor kuluni son pedot Godhong sawi enake kurepan klepo ati iki estunipun kanggo ndika gedang rojo sacorong dipereteli. batinku suarane kok sapa aku ya ngono Pi rasa ganggu to. Sing dijak duet iki kono. Nyapa kok malah nyauri iki lho. Lah aku krungu ngene iki wis kudu nyanyi. Wedok. Lanang, Mas. Masalah. Ya Allah, variasi ki. Nyun sewu. kayak cantre Dalemipun Pak Hadi nggih. Diaturi kenduren, Pak. Jare pengen cedak Sampeyan kaya Pak Bayan. bisa Nadane, Mas. apa jaluk anu jaluk selendro Gulu pedhot. oh gulu pedhot Aring-aring bakar sawi campur gedang. Kewale. Kuali. bakar gedang Gedang campur sawi. Bakar gedang campur sawi sampai kering uli isun mikiri Mimiti jere. gedang gedang apa Mas? Gedang codot. Gedang siji sak curung dipangan codot. Bapak Edi dipangan codot. Mbok kira pelem ngono apa piye? Gandul-gandul ngono. Ot ki lho apa? Bingung ki lho. Golekno sing Kasoke mlok gak penak. gedang apa gedang siji sak curung diperet teli Bapak Edi muga paring rejeki ayo kan ada ngono Nah, gedang siji ditandur ning pinggir sawah. Bapak Edi mugia mangke barokah. gedang siji Ditandur ning pinggir sumur. Bapak Edi muga panjang yang umur gedang siji dijejer-jejer Bapak Edi kula dereng disaweh. masa langsung cetok lho. Masa langsung buat cetak ning langsung ya sawet. Gedang siji lah kok ditutul pitik. Bapak Edi Kula nyuwun dhuwit. Bapak Edi pancen piyayine apik. Lah ya apik iki nek wis menehi dhuwit, Mas. iya Pagar rono. Nduk lagune sembarang wis manut sampean nduk wis monggo Oke. sakerso Kusuma Wijaya, Mas. Oh, Kusuma Wijaya. Iso Kusuma. Coba. Nadane aku pengen ro. Nun sewu lho Mak Jange kula. Oh, nggih, bebas. Mangke lak mboten kula cobi mah sosok niku Oh, wonten iya, lentunipun. los. Arep mbok jajal sik to, Mas? Iya, Mbok ning mburi delokno, Mas. jajal suarane lho. Lah ya Iki lho suarane penampilannya. maksudnya suarane. Coba, Dek. Ayo. Kusumaning ratri mangsa
sajroning ati kang suci. Hop. Penak suarane. Kuwi iso suara wedok. Iso. Terus. Kusumaning ratri mangsa wici. Terus. Berarti beda. Kinanti mematri sajroning ratri kang sepi. Berarti ngono ki apa nih, Le? Iya telake iki lho, gorokane gulu mencing. Gulu mencing diujar. Dandananmu wedok lho. Gulu mencengmu nih, Di. Ning isor, Mas. Lho, sing mental tak sodok sing mental kuwi. Gulu mencengmu lho, Ya mane ning dhuwur iki melorot mengisor mau. Ku genah ning kene kok digoleki iki lho. Kusumaning Dem piye belajar piye? Nak lanang kan biasa ben lega tenggorokane. Nak wedok mesti Lanang. kusum Demo. wedok. Iki lho wis tak. Pak, kurang Pak, berarti kurang munjuk Pak. Kurang munjuk. Ayo. Berarti rodok munjuk dhek kudune. Ya terus. Kusumaning ratri. Hop. Ya. kusumane Banteran. Ya ampun. Ayo, 3, 2, 1. yuk bareng Asli ae. Campur sarinya bersama Maya Kilaras. Maya Laras bersama dalang Ki Amat amat hati ya matilah Malang masyarakat Bojonegoro dan sekitarnya makasih Mbak Yu adik Terima kasih adik luar biasa Mak Cange wah jebul nggih saestu niki asli saking Bojonegoro Tasya SMP. oh tas SMP nih SMP kelas kali. Masya Allah yes SMA no dane lah apik Kosok sing mandane apik. maksudnya suarane ki nyelot apik ngono lho kowe iki nek ngerti wong wedok ayo mesti ngono kuwi Lah iya. maksudnya SMA nyelot dadi lah kaya ngoten nggih Mak Cange Nggih. suarane saya apik suarane saya metu ora terus piye-piye nuwun sewu kula ngambil gamelanipun Oh, enggak. kersane Wis los mawon. kersane sareng Nggih. nyuwun selindro Pak selindro Kuwi ning omahe ra duwe gamelan dhewe to nyapa kok tak ado Bojonegoro nyilih gamelane dalang iki lho jenenge ning dhuwur panggung ya omonge ya ngampil gamelanipun larasipun selindro nenem mbok ngomong kula ngicipi gamelan Ah monggo nanti kletak. monggo badhoken ngono mesti iki lho Kula nyuwun tintinganipun. yang mana Dek yang mana Mangga dipilih. Monggo. Anjar, nggih, niki. Mbak Anjar Maibit Niki kelas tunggal SMA. lho niki nah bareng asma sinten Do Anjar. kelas pinten Kelas tunggal SMA. ya ampun SMA pundi SMA Negeri 2 Tuban. oh Tuban Nggih. wasri Tuban Nggih. Nun sewu teng mriko celak napa mboten SMA-ne kalih dalem kalih griya Tebe. mesti ngekos Arep tukokno motor ta? Melampah Cak Prejen. Mbak oh layak Sikile niku lek nganti ngapal meledak niku. oh iya Lho, awakmu rasake iki sekolah mlaku arep mbok tukokno motor. enggak Lah, kok mbok takoni ado apa cedak? mesti lek ngekos aku teko bantalmu nek luru apa ora Awakmu wis tuwek barang ngono kok ya takok. saka ndi takonono saka ndi Tuban Tuban Mas Oh lho. Pe omahe cedak ngono kok. sampeane anu mulai mampir kok Nggih. Mampir di apa di omah awakmu? lah kuwi ngontrak kok Mas wong ngontrak mbok pamer ning kene menika bawa ngetan riyin Nggih. mangke nembang oh ngetan daerah Lamongan kono kuwi tak kira ning Banyuwangi Oh, Ucu wetan Banyuwangi. kono. Pucuk Wetan Banyuwangen. nggih aku rada budek aku saiki ya iku efek sing duwe ning mburi membiat mayon paman suarane gending
belah biangan nyeram yai Nuswantara ini yo profesional yo iso wong diwarai wis gerang bareng wah kepak Mas yo wong Tuban iki etanan yo pangananku to Mas mau tupe sampean iki wong Banyuwangi terus ngendelne nek sampean iso kene Mas yo wong Tuban yo iso ngomong sak Omong tok. Nembangmu lho kapan? gentenan Banyuwangi kulon gunung wetan segara lor apa Kali lor pundi ta, Bu? Kono lho. Lah ya rono terus ora rono lho, Mas. Lor. Lor. sak pira to Mas Keduren. Wis. lor lan kidul alasangke hang keliwat-liwat belambiangan ayo aku mau awakmu Nek wis pas iku langsung ngono aja. Bareng Mas, bareng. bareng ya bareng pembagian jenenge vokal grup Iya to. aja cangkemmu lho Iki lho sing kleru kowe. Malih. Rai kancang. Aduh kok rembang nembang ngono kaya iso. Tak warai ndek 1, 2, 3. Sampeyan nek ora iso belajar sih ya. Ben ora ngising-ngising ditonton para ora aku padha seniman akeh. Ya. Iya. 3, 2, 1. aja takon seneng susah bisa dileboni lagu opo kok sambung aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering uliye iso mikiri gedang rojo sak tunduk dipangan codot limbyang borong biangor kulu nisun medot jeng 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 Tenang Monggo, ora iki. matur nuwun. Dendeng meneh. Lho kok malah salaman. bokong semok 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 bokong semok Anu, mari kene kula wangsul. nyapa Baraku. pokoke aja Pak Hadi oleh ngasto iki wayangan full liburan sampai jam 4. Yo kancane merongos. Sebutene wong lak dirandak lu teng Nganjuk niki. Nggih, terus sampeyan mangertos. Nggih, tak percaya. dados gantosan sak mantun abahe dilajengaken kalih kula niki. Nggih. Ngaten. Mbak Yu, Adik, nembang napa nuwun sewu. Kula. Duka. Sampeyan kuwi lho, Mbak, kok kula. Apa nek nakoni sing ngalus lho, tem contone ndem senakono sing ngalus. sampean Injih. nembang nyanyi Injih. atur sugata Injih. kalian para tamu Rumah samu ngomong karo wong Iki nek jak omong-omong tenanan kok iso. ayu-ayu kok jarake kaya Mbok Lah, ngomong iki sing negesne, biasa. Mas. negesne Heeh. Sinten iki? Aja ngono ta kuat iki lho. Kak Gila. Dek nyanyi apa, Dek? Nyanyi karo gamelan ya. Karo gamelan. Nggih. Cara gamelan karo musik monggo. Tapi penting. Pilih sing ndi sampean? Apa ya? Ayo Ran, apa ya Ran? Kok klasikan nggih? Ora apa sembarang. Oleh klasik ya oleh. Gulu pedat ya, Mas. Lho. Klasik ayo wis kaya
Lho nek ben pedhot kan. Aja malah tel kowe. Kene njaluke bolan baleni terus kok apa. Kale. Enggak ngerti aku ngelak. Winganane kurang cairan barang lho. Aja lali minum air putih yang banyak. Air putih banyak ya. Tembang napa, Nduk? Kawitan sinawang. Yo sawang sik to, yo sawangan to. Lho judule. Oh, Sing piye to? Lagune sing piye to? Pak Tondo sate. Lho. Aku Dudu kuwi ya iki Kawitan sinawang. Apa kok Pak Tondo iki lho. sing kawitan sinawang. Sogok lah keri apal aku. Apa kowe apalmu senggae tok. Lah iya, cemene kan apal. Ning kasete enek kuwi ya. Mana tahu. Kawitan sinawang ya, Mas? Monggo diaturke tembang kawitan sinawang buka gong, Mas. Loh, lah. Bisa buka gong ngono ngawur. Masa yo Gur. Ora kena to? umume buka pun. Tapi iki yo ngangge Iya, Mas. kae. Yuk Elektrik. bersama Elektronya Indonesia. Ngadeg ka wong ayu. Kumpul. Menika matur panuwun Nduk Cahayu. Nggih. Nyanyian lagu barongan moto beling rene tak temui. Kawitane sinawang iso barungan moto beling iki lho. Binara. Macange malimbuk kripik gedang godhong telo sithik edang waton rata. Oh, nggih. Bila ada sumur di ladang bolehlah kita menumpang mandi. Bila ada umur panjang bolehlah kita ketemu Pak barongan moto beling. Bolehlah kita ketemu lagi. Ketemu lagi. Nggih, tata Beliau tua akan lepat kula menjadi pangapunten. Nggih. Muga-muga menika hajat mulai awal hingga akhir dados barokah sedayanipun. Amin. Rentetan ulang tahun Provinsi Jawa Timur yang ke-80. Jawa Timur gerbang baru Nusantara. Nah, Aman niku. mangke kepanggih wonten perang nggih, Pak. Anu Nggih. Mangke. usuk perang Menika mbok tidak. bilih wonten lepat kula nyedi pangapunten macange. Nggih, Cak Mesti Rojo. wonten luput lepatipun nggih kula matur. Nggih. Menika wonten mayagati ingkang campur sari ingkang luar biasa campur sari Thailand. Indonesia. Kosong. Kok mbok adoh-adohne wong ning kene dhewe Mohon kaya. izin monggo nderekaken jenengan Nang lajengaken. Blitar mampir nggonku. Nggih, lho jenengan Blitar. Blitar. Padha mlitare. Padha militare. Tuk tuk. Tuk kula iki nyun pangapunten Kang Agung. Tuk. Ngiliti tak kon keri mong tak nggih ganti buta bablah. Logone matur nuwun ngapunten. Monggo, monggo. Kepanggih sanes medal Pak Adi. Nggih. Anjen Nduk, kae geger-geger Prabu Baladewa ngamuk ngantemi apa-apa kae piye kae?